disusul ke pembukaan sama Pak Ketua Bali. Oh, ya terus itu sambutan anu organisasi apa kecamatan? Oh, kecamatan lagi desa. Ya aku bingung ki lu deket ngano ki lho. Se hiburan iki lho. Nah, arek gayeng ki sing awan jadlan se kayak begini lagi dangdut. Berarti diwalik to iki tadi ne? Heeh, oh, diwalik wae. Awan jadilan begini dangdut. Tetep gayeng ngene wis itu. Ya. Iyalah, boy, aku pegel tak gletak sik ya. Yo. Rapek no kuwi, pindahan jadwale. Itu tak marek no iki. Bali yo semengi iki. Kowe yo, jam sore iki jam piro? Sore bamu kuwi cok delok jam mburi kuwi lho. Woi iya, lagine jam 12 luwe. Ya wis tak ndi sik ngantuk banget aku. Ayo, Wel. Yakin ora bali saiki malam Jumat lho iki. Ah, malam Jumat ya nang ngopo? Wis aku lagi. Ayo bedakan kae wae. Ayo bali sak ngantuk banget. Ya. Halo. Kowe nang endi, Jar? Wis nang kantor iki lembur. Wis jam semene iki urung bali. Edan, edan, wani po kowe? Dalan aning kuburan iki horor lho, malam Jumat meneh. Walah, kowe iki telepon gor arek meden-medeni aku to. Ora gumun aku iki. Patene wae bisik. Digaglak demit. Nang malam Jumat kayak ngopo? Ginau mbuang nang dhewe ora nang apa-apa. Dasare kudu jireh. Ha. Demet iki kancaku dhewe no. Gandhi. Ya sibro to, Mas. Gue ati. Rek Bali yo. Rekku keri. Sebancik. Angkringan ngisorane tutup, Bro. Arep beli anget-anget tau. Ponyo tukono tak kei dite. Well. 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 Halo. Halo, mana ini Bang ini? Lunga ora mau ngomong. Wah, merinding aku. Wah, gak angkat-angkat sih weh. Lagi ini saya nge ini gas. Rek mulai ngantuk. Gak dipisik. Arek golek jahe susu yang angkringan tutup. Kayak kopi gini weh. Jadi lu TV. Ini kok TV ini mati? Mula wong suwong. Wala kamu munggah ya kerja korek. Terus minggat bos yang ngerti. Kapan le munggah? Wong guys mereka mau kok. Weluh, lagi bae cek. Ambo karemu. Arek munggah ngopi arek terus kegawean. Padang nih ngopi so. Ngopo bagas sih? Kowe isih nang kantor ora. Nang isih rumah noro kau kari nang meja. Waduh, nang wong iki bangun kowe. Nek ketua nang iso kok dadak bi ah, wong kumat ki roko. Nek iki bagas kok udu. Iki gak soal. Tuh. Ada ngendi ya? Walah, kok dadak jeglek lho meteran iki. Gawean rong rampung malah. Walah, untuk gila kok ya. Neng-neng gue. Bos, lampu jadi diganti kok ya. Ya, tuh, kata kuku Yuan.